titik duwit damar mati mulia siti lunga pasar dadi mati semar mendem biasanya sing mendeman iki apa semar to bagong ketane ya iya gak bagong mendem ora ono semar mendem. Semar mendem ki ora kok jenengan Bapak Semar ki ora. Lah apa Mas? Kuwi sing ge mikat wong wedok lho. Oh semar mesem kowe. Derem misal jeneng dadake adeya. Joget kok Mas. Kowe balesi. Gak asik. Balesi bojoku lho sirah ngelu jare. Kon ngombe nganu apotas ngono. Iki piye kok sirah ngelu lah turu kowe kok goyange kok. Sirahe kok nyopot kon dhuwur lemari. Kok gedeng aku. Kemo lu penyanyi telu mbok kancani, aku ora mbok kancani. Saiki Bu Sri Sumarni bareng Pak Hedi lho. Tanggal 12 April maju. Wah, nggih Pak nggih. Ya, Bupatine Grobogan nggih. Bupatine Grobogan petruk aku yang ngebel besok. Miring. Mirip. Miring-miring ngono. Ayo. Ratapan aku. Sorry yo Ken. Mire. Tahu tempe nak rasane. Sak supere kok. Iya. Supere mau mlaku dhewe. Pak Supriyono. Terus? Pak Bayan. Pak Topan. Lah iku bisa ngesake wau. Terus Pak sapa neh, Mas? Pak Pani. Sapa neh? Pak Pani. Pak Pani. Heeh. Terus? Panitia. Lah ra roh jenengane mriki kok ya Pak entek Pak iki kok. Oh Pak Kepol kok kowe kira jenenge jatahe kok. Aku lho wong ora dadi mosok kon tepak. Mas Bagong. Heeh, sing bagus dhewe. Kok mual ya Mas? Ya. Anakku mual. Mosok kono anake manggone. Anake kono manggone ya? Lah ning ndi? Mosok anake ning kene ya. Dhuwur kene lho. Oh kene to. Kandungan ki ning dhuwur kok. Aku lali ya sono reo. Mosok anake ning ndi? Mosok Ning kene. Lah bener kene, kandungan ki kene. Semuanya boleh ikut Tanjung Perak. Tepilah siapa suka boleh ikut. Ayo Mas, ini janggut. Ini mulut bawah mulut, janggut bawah perut. Rumahnya Mas Bagong. Lutut. Ayo men.
cilik. Mbok cilik. Pak gede. Hah? Mbok gede. Bu, gede ora gede awake. Lah terus? Mbok De. Lah mbok de iki piye? Mbok De Wis yo. diarani mbok de iki apa? Mbok Mbok gede. Lah ya mbok gede to? Iya. Lah iya. Lho terus buka notas. Ampun Bu. Oh, pengen lebok HP. Mas Bagong. Mbokmu jenenge sapa kan? Mbok Kasmi. Las. Kowe ku budek. Ngene Mbok iki. Lasmi. Ngene iki to, bojone yo Pemain apa? film laga. Lasri Mantili lho. Lasri Mantili. Ayu berarti. Ayu. Hah? Oh Lasmi ledek to Mas. Terkenal kok bojomu. Jan. Ora. Bojomu tak jalukno tanda tangan sama bojomu Lasmi ledek. Lah kok tak tanda tangan aku wae. Rek-rek srek. Rek-rek srek. Semuanya boleh ikut Tanjung Merah, tapi langsung siapa suka boleh ikut. Tapi jangan lupa minum anggur Tanjung Merah, tapi laut Tanjung Merah. Jenengan telat tok, Bu. Spesial buat Bapak Butoyo, terima kasih sekali. Oh gare sanyukan iki maju. Tanjung Perak. Ya ini tak baleni, Bu. Ora ada. Tanjung Perak. Apa ya, Bu? Iki tanganku lho. Mbok kira tanganmu kuwi mbok toto dhewe ngono. Ngawur. Ya Allah, tanganmu nakal to, Mas. Lah mbok cekel dhewe mbok pasno dhewe kok. Lah kowe kenapa nyedak-nyedak aku? Lah iya mbok ngenek-enono kok, Cok. Mbokmu aku lagi seneng. Yo suwe warai ya. Apa, Dir? Tanjung Perak. Cilik. Oh itu cilik-cilikan terus. Tapi Matur sebuah suwun. Anjir, Nah, Tanjung punten Perak sampun saking katuran.